Nek kowe ngitung Pandhawa mati kok rongkongane eneng 6 kuwi kowe iki wong goblok. Pancen. Lho kok pancen piye? Anu, napa menika? Kula menika badhe nyuwun prisa, kula kok dipun sebut goblok. Pandhawa gangsal kalian Dewi Drupadi setunggal menika cacahipun 6, ora 6. Ning ganepe ning 10. Lho gak 10. Kula nuwun sewu, piantun gangsal tambah setunggal kok sedaya menika menapa dipun mistik. Mistik dengkulmu mlocot kuwi. Pendhita kok jak rembugan mistik. Nah rembugan mistik karo Durna. Apa to sababe aku ngandhake ento Pandhawa kuwi upama mati kuwandane jangkep eneng 10. Mergo ana ing swasana apa wae, mbuh bungah, mbuh susah, mbuh bejo, mbuh cilaka, mbuh padang, mbuh peteng, Pandhawa kuwi ora uwal sarta ora pisah kelawan Panakawan. Ya kuwi Semar Gareng Petruk Bagong. Dadi upama Pandhawa tekaning watu ning telenge Wanakamyaka kuwi ganepe kuwandane ana 10, ora mung 6. Mergo Panakawan mesti ora bakal adoh kalian para Pandhawa, Panakawan mesti ora bakal pisah karo para Pandhawa. Dadi nek kowe ngandhake bangke ning Pandhawa eneng 6 kuwi wong golek-golek. Kuwi sijine menungsa Nayaka sing ning tetembungan golek pendhok supaya ketok. Men ketok ana ing pasuryaning Putu Prabu Duryudana, wekasan kowe diparingi ganjaran. Nek wis diparingi ganjaran, mecucu cangkemmu nggone mangan ganjaran nganti mucu-mucu ya ora. Tetepno nggonmu dadi tukang jagal. Aku tak mbudidaya nulungi karo Ratu Wirata. Sekecak ning nggonmu lenggah ning pejagalan ya Balawa, aku tak mangkat ngrebut Ratu Wirata. Gusik. Wah, arep ndi? Arep perang. Selawan si urip ora tau perang, kok arep perang. Nadyan durung tau perang tak wanek-wanekke maju perang mergo aku ngrumangsani diayomi karo Ratu Wirata. Wah, yen ora apa-apa aja tok peksa. Aku tak maju perang. Tak nyilih pusaka tangga Teparo kiwa tengen kene tak nggone maju perang. Wah, ojo. Nek kowe maju perang, nek kowe nganti kena apa-apa sing kelangan aku. Aku dudu kadangmu sing pantes mbok sembah-sembah, sing pantes mbok eman. Aku wong tuwa sing mung bakal gawe dalaning rekoso adi-adiku. Aku ngerti. Aku ki dudu kakangmu sing apik, dudu kadangmu sing becik. Aku mung tansah gawe kapitunaning adi-adiku kabeh. Atiku keloro-loro. Balawa yen kowe matur kaya mengkono. Jebul tinemune tak anggap aku iki iso dadi pengayom ning jebul ora iso ngayomi karo adi-adiku. Wis. Rasa nangis. Aku jaluk ngapura. Tembungku marahi lara atine barep. Rasaku keloro-loro Yai. Aku ya iya. Aku getun omong kaya ngono wae. Aku njaluk ngapura. Si Adi gelem angkat, gelem. Nen gelem mangkat to saiki. Iya mengko ndak telat. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi lho. Kebangetan nggon musrakah. Semoga nipun badhe mestani. Nanging tumrap kula menika mujudaken satunggiling kabagyan. Tumrap kula satunggiling kabagyan bilih Pandhawa sampun pecah. Yo, saiki aku tak takon. Kanjeng yang badhe nyuwun prisa menapa? Sing ngabarke nek Pandhawa mati mau sapa? Coba. Aja mbok tutup-tutupi. Nayaka negari Ngastina, Punggawa negari Ngastina. Nayaka lan Punggawa negara Ngastina iki mesti duwe jeneng. Para sebutan sapa? Yen pancen engko menungsane sing ngandhake Pandhawa tekaning pati mau iso adu arep karo Bisma, tak takonane dasare apa iso ngandhake Pandhawa tekaning pati? Wale-wale menapa? Sapa? Mboten sanes kejawi namung papan Sengkuni, larak tenan to. Sing umume iki sing bocor ki ban, aku iki kok cangkem. Suman kula wonten dawuh. Sengkuni inggih kula wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang ngabarake yen Pandhawa tekaning pati? Kasinggihan mekaten. Lah saiki aku tak takon karo kowe jujur ya? Inggih. Ora ketang saploke urip ning alam padang kowe lagi jujur pisan iki karo Bisma ning jujur. Ku ngenteng-entengi dosamu. Inggih.
Aku tak takon karo kowe buktine apa nek Pandhawa tekaning pati. Nalika semanten kula dipun utus supados angopyak papanipun Pandhawa wonten ing wana Kamyaka. Dumadakan wonten telenging wana. Pernahipun wonten tepining Tlaga Dwita. Menika wonten rongkongan menungsa cacah 6 ingkang tinumpuk boten tinata. Saged kula pesthekaken bilih menika kunarpanipun Pandhawa pejah dipun mangsa para brekasaan jim setan miwah Gandharwa ingkang pranyata papanipun mapan wonten tepining Tlaga Dwita. Terus tumuli rongkongan menika kula kukup tuluy aturaken dhateng sanipun Sinuwun Prabu Ngastina kinarya bukti bilih Pandhawa sampun pejah. Dadi sing tak nggo bukti ming rongkongan menungsa ingkang cacah 6 mau. Inggih, aku tak takon karo kowe. Rongkongan mau isih wujud menungsa apa wis mung kali balung? Namung kantun balung tanpa sisa dagingipun. Malah balung menika sampun pating slebar mboten kanten-kantenan, tuwin tumuli kula tata mujudaken tiyang cacah 6. Menika tegesipun Pandhawa gangsal tuwin Dewi Waradrupadi ingkang sampun pejah wonten telenging Tlaga Dwita wonten telenging wana Kamyaka. Dadi sing tok aturake Duryudana mau mung wujud balung. Kasinggihan mekaten Kurupati wonten dawuh. Kowe tak kandhani. Dadi ratu kuwi siji kudu prayitna, loro duwe kasantosan, telu duwe rasa kamanungsan, papat duwe kepinteran utawa kawasisan. Lah iki neng kene iki suwijining ratu sing ora duwe kawasisan sarta kepinteran. Mula kowe gampang diblithuk dening wong-wong sak kiwa tengenmu. Liripun Paduka Kanjeng yang paring dawuh mekaten. Coba aku tak takon. Apa iso dititik rongkongan menungsa cacah 6 mau pancen rongkonganing Pandhawa? Merga saka nggone pinter sengkuni nggone matur kanthi basa ingkang mamet prana wekasan kowe percaya yen to Pandhawa tekaning pati ning telenging Tlaga Dwita. Diaturake bukti rongkongan menungsa cacah 6. Lah rongkongan mau wis ora wujud menungsa, mung wujud balung kok kowe percaya? Kok tumuli bakal kanake rupian-rupian? Mbok ya ditanjihke dhisik. Yen perlu Kamyaka diopyak tepung gelang kekalangan. Yen pancen Pandhawa wis ora ketemu, tegese pancen kuwi kunarpaning Pandhawa. Ning sapa ngerti, kuwi kunarpane wong kang mapan ning telenging wana Kamyaka. Mongko dudu Pandhawa ingkang tumuli mati ning tepining Tlaga Dwita. Urwati. Inggih, paman kados pundi? Menawi kula kok menika tetep rongkonganipun Pandhawa. Paman saged ngendika mekaten, dasaripun menapa? Dewi Waradrupadi menika rongkonganipun piyantun setri menika balungipun alit-alit. Inggih. Tumuli ngangka kalih rongkonganipun Prabu Puntadewa menika nuwun sewu tinata racak sami kalian balungipun titah semantah. Ingkang angka kalih menika rongkonganipun Raden Werkudara menika balungipun ageng-ageng. Dasaripun piyaninipun digung aluhur godhek wok simbar jaja. Awasipun rongkongan menika sampun sakmangke sampun dados bukti bilih Pandhawa sampun pejah. Paduka anak Prabu sampun ngantos menggalih bab-bab ingkang boten saged ngaturaken buktinipun. Nuwun sewu. Kula rencange mlebet wana Kamyaka menika totoh nyawa lunggir. Kula ngaturaken rongkongan cacah 6 kula boyong saking wana Kamyaka menika ugi totoh nyawa. Menapa Paduka anak Prabu Duryudana boten pitados kan menapa kula aturaken nggih. Kula nuwun sewu. Turta menika dados kabagyan panjenengan. Turta menika dados satunggiling kanugrahan tumraping anak Prabu Ngastina. Mataun-taun anggen Paduka njangka pejahipun para Pandhawa. Sakmenika sampun kasembatan kok panjenengan tumuli badhe luntur kapitadosanipun namung wonten setunggiling brahmana ingkang munjuk atur bilih Pandhawa tasih gesang wonten ing wana Kamyaka. Sakmenika ngaten. Nuwun sewu, pandhita brahmana ingkang ngendikaken nek Pandhawa tasih gesang menika kula aturi ngaturaken buktinipun. Buktinipun menapa? Luwih iso dipercaya buktine Patih Sengkuni tinimbangane ming bukti swara ora ana wujud. Kusik Sengkuni kusik. Kowe tak tuturi. Nadyan ming swara ning iki nganggo dasaripun menapa? Wiwit kowe ngandhakake yen to Pandhawa sarta Pandhawa kalah ning Sukandadulan kudu nglakoni tapa utawa dadi wong buangan ning 12 taun ning wana Kamyaka. Aku ki blas ora kuwatir yen Pandhawa bakal kasangsaya uripe. Lho, sebabipun ngene. Pandhawa ki wit cilik kulina saba ngalas. Pandhawa ki wiwit cilik kulina prihatin, kulina tapa brata. Apa to sababe Pandhawa kok kulina tapa brata? Apa to kok sababe Pandhawa kuwi kulina prihatin? Kowe tak kandhani ya Suman, kabeh mau merga saka nggonmu sengit karo para Pandhawa, wekasan Pandhawa karo Kurawa mbok bendhik-bendhike wiwit bocah. Nganti Pandhawa mapan ana ing telenging alas, mula ora aneh yen to Pandhawa wis lumrah sarta wis biasa yen to mapan ning telenging wana.
Turta Pandhawa kuwi tumindake sarwa apik. Mula sapa wae ingkang tepung karo Pandhawa mesti rumangsa keputangan budi karo putu-putuku Pandhawa. Klebu Pandhawa mapan ning wana Kamyaka. Pandhawa ora bakal mati ngelih. Pandhawa ora bakal mati kapiran sebab wana Kamyaka ki akeh para brahmana ingkang mapan telenging alas ingkang padha keputangan budi kelawan para Pandhawa. Yen ngerti Pandhawa mapan ana ing telenging wana Kamyaka mesti padha paring dedhaharan kelawan para Pandhawa. Dadi Pandhawa ora bakal mati ning wana Kamyaka. Ngerti? Nggih. Angka loro, nek Pandhawa mapan ana ing Karang Pradesan, wong-wong desa kuwi padha keputangan budi kelawan para Pandhawa. Merga Pandhawa kulina gula wentah sarta nularke ngelmu ing bab tetanduran kelawan para among tani. Yen Pandhawa mapan ana ing telenging negara, ratu sing mapan ana negara mau mesti keputangan budi karo para Pandhawa, merga tanpa disengaja yen ora Werkudara ya Janaka mesti tau-tate gawe tentrem negara mau. Mula akeh negara sing padha keputangan budi karo para Pandhawa. Inggih. Dadi upama kowe iki bakal ngukum Pandhawa arep jangka patine arep papanake menyang ndi papan iki Pandhawa ora bakal tekaning pati. Ora bakal mati. Mula rongkongan menungsa sing cacah 6 mau tumrap aku kleru. Siji kuwi mung wujud rongkongan balung ning ora iso dititik sapa to ingkang tekaning pati. Angka loro, nek kowe ngitung Pandhawa mati kok rongkongane eneng 6 kuwi kowe iki wong goblok. Pancen. Lho kok pancen piye? Anu napa menika? Kula menika badhe nyuwun prisa. Kula kok dipun sebut goblok. Pandhawa gangsal kalian Dewi Drupadi setunggal menika cacahipun 6, ora 6. Ning ganepe ning 10. Lho gak 10. Kula nuwun sewu, piantun gangsal tambah setunggal kok sedaya menika menapa dipun mistik. Mistik dengkulmu mlocot kuwi. Pendhita kok jarem bukan mistik. Nah bukan mistik karo Durna. Apa to sababe aku ngandhake ento Pandhawa kuwi upama mati kuwandane jangkep eneng 10. Mergo ana ing swasana apa wae, mbuh bungah, mbuh susah, mbuh bejo, mbuh cilaka, mbuh padang, mbuh peteng, Pandhawa kuwi ora uwal sarta ora pisah kelawan Panakawan. Ya kuwi Semar Gareng Petruk Bagong. Dadi upama Pandhawa tekaning pati ning telenge wana Kamyaka kuwi ganepe kuwandane ana 10, ora mung 6. Merga Panakawan mesti ora bakal adoh kalian para Pandhawa, Panakawan mesti ora bakal pisah karo para Pandhawa. Dadi nek kowe ngandhake bangke ning Pandhawa eneng 6 kuwi wong golek-golek. Kuwi sijining menungsa nayaka sing eneng tetembungan golek pendhok supaya ketok. Men ketok ana ing pasuryaning Putu Prabu Duryudana, wekasan kowe diparingi ganjaran. Nek wis diparingi ganjaran, mecucu cangkemmu nggone mangan ganjaran nganti mucu-mucu ya ora. Pancen. Anu, menapa menika? Inggih mboten kados mekaten menika. Namung sejatosipun kula menika ngaturaken menapa ingkang dados kasunyatan ingkang lumampah wonten telenging wana Kamyaka. Saiki ngene wae, ora usah dadak regejegan antaraning kowe karo Bisma, ndak ora rampung-rampung. Mergo aku ngandhake kanthi dasar bebener, kowe ngandhake kanthi dasar ngeyel. Ngono wae. Inggih. Sapa sing kira-kira dadi bukti yen Pandhawa mati ning telenging wana Kamyaka? Wonten. Sapa? Kakang Premban Durna. Kakang Durna menika ingkang ngertos kula ngrukupi mori rongkongan cacah 6 menika kala wau sinambi tawang-tawang tangis. Kuwi sing nangis kula. Mergi rumaos kecalan dhateng para Pandhawa. Dadi seksine Durna. Nggih, seksinipun Kakang Premban Durna. Iya ta Kakang Durna. Sing ngendi Dik Pate? Nuwun sewu lho, sampeyan dadi seksi. Seksi bab napa? Seksi kula nemokke rongkongan Pandhawa cacah 6. Oh, gondhok bleguduk swalu gembol sumerante hawala. Lho nuwun sewu Dik Pate. Menawi panjenengan dangu kaliyan kula kadhawan dados seksi, kula nyuwun pamunten kula mboten saged ngaturaken jenyatanipun dados seksi menika awrat. Menawi klentu anggenipun munjuk atur, malah samangke kula badhe nampi pidana saking anak Prabu Duryudana. Ning sampeyan weruh to? Weruh, pancen sampeyan ngukupi balung-balung akeh banget. Ning kula ya ora ngrahi to apa kuwi balung menungso apa balung kitang apa balung celeng. Ning kula itung rak cacahe 6. Pancen cacahe 6 mang gathuk-gathuke. Ning kula ya rada cubri ya ana sikil kok dawa cendhek. Engko gek galung menungsa dicampur balung celeng. Dadine sikile sisi menungsa siji celeng. Gosik ta. Ah, sampean niku kok wirang-wirangke kula ta. Niku cetha rongkongan menungsa cacah 6. Nggih kula ngertos pancen diitung cacah 6 mangkur kupi lawan putih. Cacahe pancen 6. Ning apa iya? Nuwun sewu. Werkudara kok
Sirahe kaya mendonong cangkeme. Mengko gak sirah kidang. Kakang Durna. Pripun? Sampeyan wae ora pun nampa amplop ta? Sampun. Niku napa niku? Niku arta. Lho, kangge napa? Kangge tandha bukti bilih panjenengan sampun dados seksi. Seksi menika kedah ngaturaken menapa ingkang sampun kula rembak kalian panjenengan. Oh, nuwun sewu dados menika wau sogokan to. Nggih. Nuwun sewu Dik Pate, amplop menika sampun tasih kula papanaken wonten ing sak nginggiling lemari. Menawi panjenengan badhe mendhet kula aturi mendhet. Nuwun sewu kula menika pendhita ora mendem dhuwit. Kula menika pendhita ora iso disogok dening Brana Picis. Lah kok sampean kok nyogok kula nganggo wujuding Brana Picis, Brana Arta, men supaya kula dadi seksi. Mboten Dik Pate, mboten. Durna, kula wonten dawuh penemban. Ning kowe weruh. Kula sumerep, nanging kula sampun matur ta duka menika raganipun Pandhawa. Menapa menika raganipun sinten kula mboten mangertos dari wujudipun namung kantun balung-balung nggih mawon. Lah, saiki rak cetha. Yen ora iso digagapi perkara pati ning Pandhawa. Wis, Putu Prabu, wonten dawuh. Bab pati ning Pandhawa ora usah mbatak mbok pikir. Saiki ngene. Rembugan api-apian wae. Sae atus pundi? Apa ora ana ceceking rasamu Putu Prabu? Nggone bakal semusul marang para Pandhawa. Pandhawa diluwari nggone nampa paukuman 12 taun dadi wong buangan, 12 taun dadi umpetan. Kantinen gandengen tanganing Pandhawa bali marang negara Ngastina. Mumpung isih padhang rembulane, isih jembar kalangane. Ngendraprasta sak jajane balik marang para Pandhawa. Sarta dijanji Pandhawa aja nganti njaluk negara Ngastina. Pandhawa ki wong sabar, putuku Pandhawa ki wong ikhlas. Yen Putu Prabu kersa paring pangandikan kaya ngono, mestine Pandhawa ora bakal ngucik ke Prabone Ngastina. Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun pangandikanipun Hyang. Badhe kula petang wonten manahipun ingkang wayahi Ngastina. Gawa Prabu Karna, wonten dawuh Yai. Gawa Prabu paring dawuh menapa? Nuwun sewu. Geger madyaning Datulaya lerek ing pirembagan dinten sakmangke menika namung perkawis nembak para Pandhawa. Para Pandhawa ingkang dipun perembak. Tumrap kula ngaten kemawon, cekak aos. Pandhawa sampun pejah menika kleresan nanging menawi Pandhawa menika tasih gesang utawi tasih sugeng wonten ing telenging wana Kamyaka. Nuwun ngapunten. Karna menika dapukanipun Senopati menawi ayemipun kok Yai Prabu Duryudana menika menawi Pandhawa sampun pejah tumuli dinten sakmangke menawa dipun parengaken kula ingkang badhe ngopyak wana Kamyaka. Nek Pandhawa wis tekaning mati nggih syukur, ning nek Pandhawa isih urip klilanana kula ingkang badhe nugel janganipun Pandhawa gangsal cacahipun Yai. Madyaning pasewakan negari Ngastina. Nalika sawanten sampun midhangetaken panganggenipun Alindra ing Awangga Sang Adipati Basukarna. Ndadosaken tintrim madyaning perut sing Ngastina nadyan para Punggawa Nayaka datan wonten ingkang wantun Hanyabawa. Samya miris dhateng madyanipun nata ing Awangga Sang Basusena. Nadyan nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Nalika semanten meger-meger nganti kaya tugu Sinukarta, tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga-rengga. Nglenggahi kanya pinangka wardu kanya ujaring pangandikan wardu jare pangersa. Nginanga durung abange dra-dra manding dasaring mertala kasaru geger njaba. Pyak ngarsa tamping nguriya siban punamuk. Apa to kang dadi darunane? Kala numacan metu seorang ke gajah medhot saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling Nalindra. Gagah pideksa saking laladan tlatah Sabrang. Ingkang wantun mancat poncone diminggah Datulaya miyak kang samya sumeh mamangron bareng para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan. Pamanarya wonten dawuh nggih. Dereng kantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Kanjeng Koko Prabu ing Awangga. Menika wonten satunggiling Nalindra nitih busananipun. Prabu menika tasih sumitranipun paman kula Jenar. Nggih, nadyan ingkang abdi kepatihan nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nalindra ingkang katemben rawuh. Mugi katimbalana menapa wigatosipun nggih. Saha Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Paman kula Jenar kula aturi lenggah ingkang langkung mrayogi. Kula nom sampun boten kirang mrayogi wiswanipun ing abdi kepatihan. Kisana aja kena ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh. Sira iku Nalindra saka ngendi? Lan sapa jejuluke? Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangesungkara. Kagiat raos sing manahipun ingkang abdi sinuwun. Dene paduka dangu dhateng jasad kula. Menawi paduka miji dhateng abdi
awon tanpa warni. Kula menika ugi mbawahaken satunggiling praja. Yen ngono sira iku Nalindra. Nggih, kasinggihan. Nalindra saka ngendi? Wingking saking negaring Trigarta. Muri saka negaring Trigarta. Trigarta. Nami kula Prabu Susarman. Inggih Prabu Susarma. Prabu Susarman, ya Prabu Susarma. Nun sewu, menapa kula sampun sowan ngersanipun nata ing Astina ingkang juluk Prabu Duryudana. Ora ana loro ingsun ingkang lenggah ing negara Ngastina, jejuluk Prabu Duryudana. Wah, menawi mekaten boten lepat anggen kula kedarang-darang. Wonten ing Nusa Jawi ngupaidi wonten pundi lenggahipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Sareng kula dumugi wonten tapel wates negari Ngastina. Mboten kinten babar pisan. Jebul pinanggihipun pawarta ingkang kula tampi mriku mboten namung kandhek wonten ing pekabaran, nanging kababar dados kasunyatan. Lire kepiye? Tiyang sak jagat menika sami kebrebegen ngumandangi negari Ngastina. Tiyang sak donya menika sami kewowogen dhateng ngumandangipun negari Ngastina. Ya praja ingkang agung, ya praja ingkang ageng, ya praja ingkang ayom, ya negara ingkang ayem. Jebul pinanggihipun sareng kula dumugi wonten negari Ngastina. Kabar menika kala wau mboten namung kandhek wonten ing kabaran, nanging jebul wonten kasunyatanipun. Negari Ngastina menika negari ingkang ageng, tur inggih agung. Ketitik kekuwungipun sumundul ngawiyat. Ngantos kula menika piyambak gumun dhateng kawontenan negari Ngastina. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mangkono nggonmu ngalembono marang prajan ingsun. Iki menika mboten kok perkawis ngalembono. Nanging kasunyatan diweji kasunyatan. Yo Prabu Susarma. Nuwun sewu. Ingkang sinebut negari ageng menika wiyar jajanipun, ing sinebut negari agung menika negari ingkang kuncara Hanjayeng Bawana. Ingkang sinebut negari ayom menika negari ingkang boten nate ketekan mengsah. Negari ayem menika kawulanipun sami gesang tentrem nir ing sambikala. Sedaya kacakup wonten negari Ngastina. Wah, mboten nama mokal. Menawi para kawula, para naik para kanayaka negari Ngastina menika ketingal gesangipun sami tentrem. Ngumandang asmanipun negari Ngastina ngantos dumugi negari kula. Sedaya kawula kula menika sami ngraosi, sami ngondo dhateng negari Ngastina. Sareng kula nyatakaken sowan wonten ing mriki jebul pinanggihipun sedaya menika kala wau nyata. Yo, panjen bener kaya mengkono. Nggih. Monggo sak ngertos kula lho diweji, sak ngertos kula. Negari ingkang ageng piyambak menika mboten sanes ingkang dipun lenggahi dening Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati inggih menika negari Wirata. Sinten to ingkang mboten tepang kaliyan negari Wirata? Dasare negara gedhe tur nalindranipun menika jejulipun Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati. Mila tiyang sak donya menika sampun sami priksa dhateng negari ing Wirata. Kathah ingkang samya aben regejegan rembag perkawis Ngastina lan Wirata. Sapa sing atur regejegan babagan pirembugan? Para kawula menika. Kula asring midhangetaken raosanipun para kawula. Malah boten namung para kawula, nanging sedaya para prajurit negari kula menika kathah ingkang sami aben rembag. Wonten ingkang sami mestani negari sing gedhe dhewe iki negara Ngastina. Wonten ingkang sami mestani negara sing gedhe dhewe menika negari Wirata. Nuwun sewu. Nadan namung pirembagan ingkang sepele kados mekaten menika, lah kok tuwuh petangan kula. Tuwa petangan kula supados sambuktekaken negari Wirata lan negari Ngastina, nanging sareng kula nyatakaken wonten negari Ngastina. Bloko suta kula mboten badhe anjunjung dhateng jengandika miwah kula menika mboten setunggiling tiyang ingkang bebasanipun golek pendhok supaya ketok menika mboten. Kanthi srana kula ngalembono dhateng negari Ngastina amargi wonten ngajenganipun Sri Prabu Duryudana menika mboten. Ning negari Wirata menika mboten wonten sapra sekawanipun negari Ngastina. Menika estu. Mergi kula apal kaliyan negari Wirata. Mengkono Prabu Susarman iki. Agung negari Ngastina, tasih ageng negari Ngastina, tasih ayom tuwin ayem negari Ngastina. Nanging kula nuwun sewu. Pangertosanipun para kawula menika mboten saged dipun ewahi, tetep sami mestani yen Ngastina karo Wirata menika embanipun dirib-riban dinga pilya. Sinuwun. Upami lho menika namung upami. Menawi Susarman menika dados nalindra negari Ngastina, upami kula menika sing dadi ratu teng negara Ngastina, kula menika mboten seneng nek negara kula menika dipun tandhing-tandhingke. Kula mboten remen nek negara kula niku dibanding-banding karo negara liya. Menika menawi kula. Menawi cara kula negari kula dipun tandhing-tandhingaken kaliyan negari sanes, negari ingkang kinarya tandhingan negari kula menika kala wau kula bedah. Kula bedah. Negara kula rebut, ratune tak bondo, putrine tak boyong. Nuwun sewu.
Mboten menawa menika tumindak ingkang mboten sae mboten nanging pernataning praja kewajibaning Nalindra menika sampun mestani dadi ratu kudu wani bedah negara Boyong Putri menika dados Nalindra. Mergi negari menika betahaken jajan. Negari menika betahaken jajan. Menawi jengandika Gusti kula ingkang sinuwun menika kersa, kula nuwun sewu lho. Kersa bedah negari Wirata. Menika kula nuwun sewu. Ngastina dipun dadosaken setunggal kanan Wirata menika bersasat sinten ingkang wantun nyameni angembari negari Ngastina. Mboten badhe wonten. Mboten badhe wonten. Menawi cara kula kados mekaten. Menawi tasih wonten petangan penggalih paduka, apa ya isa wong Ngastina bedah negara Wirata dinten sak mangke kasembatan. Dinten sak mangke badhe kasembatan. Mergi menapa paduka Gusti kula ingkang sinuwun dereng ngawuningani tuwin dereng midhangetaken pekabaran. Pekabaran sing kepiye? Negari Wirata rumiyin pancen negari ingkang digdaya. Nalindranipun digdaya. Langkung-langkung senopatinipun kalih Patih Kencaka rupa-rupa Kenca lan Rajamala menika pepethinganing para satriya, mantasaning para senopati. Mboten wonten ingkang wantun kaliyan pun Patih Kencaka rupa lan rupa Kenca menapa dene Rajamala nanging dumugi sak mangke menika pepatih kalih utawi senopati Wirata menika sampun pejah. Kencaka rupa-rupa Kenca Rajamala sampun mati. Tegesipun Wirata menika sampun boten gadhahi kekiyatan menapa-menapa. Wirata wis ora duwe kekuatan menapa-menapa tur dasare ratune wis tuwa, bebasan kerot tanpa untu, wujudaken satunggiling sardula ingkang sampun boten kagungan siung. Boten kagungan siung tegesipun sampun boten ndarbeni kekiyatan menapa-menapa. Mila menawi Gusti kula menika wonten krentek tuwin wonten niat badhe ambedah negari Wirata dinten sak mangke menika wonten kaludhangan ingkang prayogi. Lire piye ana kaludhangan sing prayoga? Krana anggen kula tansah kesengsem kaliyan negari Ngastina, mila kula remen menawi kula menika saged mbantu negari Ngastina menika dados negari ingkang ageng tuwin agung piyambak sak jagat menika. Carane menawi paduka kersa anggepuk negari Wirata, kula sak wadyabala sagah angrincangi. Kula ingkang badhe anggepuk negari Wirata saking ngajeng, paduka sak wadyabala anggepuk negari Wirata saking wingking, ngajeng dipun gulung. Wingking dipun gulung kula kinten mboten ngantos suruping surya mangke Wirata sampun wonten panguwasipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Pawan wonten dawuh Pidul pemanggipun paman kula sejenar. Menapa paman mathuk kalian menapa dipun aturaken Prabu Susarman? Lah dalah menawi kula cocok nggih cocok. Kula rumajeng lan kula condong. Nalindra menika kedah bedah negara Boyong Putri Bondo Nalindra menika sampun dados kewajibanipun setunggiling Nalindra. Mila menawi wonten kaludhangan kados mekaten menika kedah dipun cakaken. Lah ingkang kula sarujuk kalian pemanggipun Prabu Susarman menika kula cocok. Kanjeng Hyang ana dawuh apa putu kados pundi pemangipun Kanjeng Hyang Bisma. Lho, apa sing diaturake Susarman iki bener kewajibaning ratu kuwi kudu wani ngelar jajahan. Nanging ana pernatan ingkang kudu dilakoni. Pernatan menapa? Aja disenggo wong Ngastina ki wong jirih getih wedi mati. Ngaturna layang penantang karo Yangmu wing Wirata ya kuwi Sidur Gandana. Aturana layang penantang dimen Wirata tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri nggone bakal anapaki kelawan lakuning prajurit Ngastina. Bawadaryo wonten dawuh kedah mawi layang penantang. Lho wong arep perang kok layang-layangan kaya wong kangsen. Tumrap kula mboten sah nganggo layang penantang. Gunane apa nggunakake layang penantang nek malah mangke Kurawa kawon kaliyan tiyang Wirata rak malah mirang-mirangaken. Kaludhangan mekaten menika dipun ginakaken rasa nggunakake layang penantang sing baku wadyabala Ngastina nggepuk perang negara ing Wirata. Menawi Wirata mboten samapta ing gati sawiga ing diri gampilangipun ngasoraken prajurit negari Wirata, gampilangipun badhe ambuntu Nalindra ing Wirata nggih anak Prabu Ngastina. Sring Astina Maha Prabu Duryudana. Alonangan dikodo harining sun Werkudara. Om Prabu Susarman wonten dawuh sinun. Iku pertikelmu tak tampa. Dipun tampi? Ya. Wah matur sembah nuwun. Bombong raos sing manah kula menika anggen kula ngaturaken krana kula menika sanget tresna kaliyan negari Ngastina. Bila dinten samangke ngantos kula rencangi kula menika wantun natahaken wadyabala prajurit pinten-pinten ae ingkang sampun kula samektakaken sebatas sambantu anggen paduka badhe ambedah negari Wirata. Ya yen pancen ngono aja wong kandhek ana ing pangucap
Sira Sawadyabala kepuka saka ngarep ingsun lan Sawadyabala bakal ngecak perang negara Wirata saka mburi. Matur sembah nuwun sinuwun. Menawi kula mekaten lajeng kula nengga dawuh paduka medhun jaba ketapno para Wadyabala musana negara ing Trigarta. Nggih. Menawi kula mekaten prasta dawuh paduka Gusti Kula Sanata ing Istina Prabu Duryudana. Kula nyuwun pamit nyametaken para Wadyabala sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur sembah nuwun Diwaji. Aku ya matuk pun yang wis matur yen to gathuk kelawan tembungmu ngono bakal ngelar jajan bedah Wirata. Nanging ana pernatan ingkang mbok terjak babagan layang penantang. Layang penantang boten perlu kula aturaken Kanjeng Hyang Wirata. Kula ginakaken layang penantang menawi ngantos sak mangke kula sak Wadyabala kawon. Perkara kalah karo menang kuwi wis dadi hitungane wong perang. Wong perang kuwi hitungane mung werna loro, menang apa kalah. Kuwi wae cukup. Nah yen to sira Putu Prabu nggunakake layang penantang tegese ya sing gedhe pangapuramu Bisma ora bakal mangkat sarta ora bakal gelem dadi senopatining Putu Prabu Ngastina. Kanjeng Hyang boten kersa dados senopati. Paripaksa aku ora gelem yen to ora nggunakake layang penantang. Nah ngaten badhe kula aturaken dhateng utawi kula badhe biyawarakaken dhateng sanggaring para nayaka Punggawa. Wong salwangsul kula menika midhanget Kanjeng Hyang paring pangandikan Kurupati. Ngastina kuwi bumi kelahiranku, Ngastina kuwi bumi wutah getihku. Kula tresnaku kalawan Ngastina nganti mati, aku ora gelem yen to Ngastina kuwi dadi praja sing ora kuncara. Aku bakal ndepani negara Ngastina yen pancen Ngastina ana parangmuka ingkang bakal gawe geger negara Ngastina. Kula nyuwun pangapunten. Pangandika panjenengan ingkang sampun kados mekaten menika kala wau lajeng leresipun wonten pundi? Kula nyuwun pirsa. Menawi Kanjeng Hyang Bisma paring dawuh mekaten menika kala wau lajeng kasunyatanipun wonten pundi? Menapa badhe dipun pestani satunggiling brahmana ngetal kandha ingkang kondhang kawenang-wenang. Jebul pinanggihipun namung saged paring pangandikan ning ora isa nglakoni. Menapa panjenengan boten badhe lingsem? Menapa panjenengan boten badhe wirang? Ngawuningan itu nenget dhateng pangandika panjenengan kados mekaten menika. Kanjeng Hyang wis Kurupati wis. Adalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara ya aku tak mangkat perang nanging aku aja mbok peksa ngasta Gandewa utawa ngliga Bedama baripun Kanjeng Hyang aku tak nyawang kridane senopati Ngastina wae yen upama mengko temper yudane sarta kalah mungsuh Senopati Wirata pune yang dadekno senopati panutup utawa senopati pamungkas nggih kula semanggaken kula borongaken paduka Kanjeng Hyang waton Kanjeng Hyang kersa tedhak wonten ing peperangan kula sampun marem. Bawaduna. Wonten dawuh. Panjenengan menika pandhita wonten Alindra paring pangandikan kok ndungkluk wae. Balesi SMS, Guys. Ora edan kuwi. Ana pendhita kok balesi SMS. Ah, satama bingung nggih, Pate. Takon kunci lawang. Oh. Kula kake nggen sepatu. Monggo sepatune mbokne ayo wis ora. Iso kepengkas to, Tama? Nggih. Bawaduna. Mboten dawuh, Ger. Bidal mboten. Bidal. Tentu kula bidal. Nendi? Lho, Dharma Wisata ta? Oh. Perang teng Wirata. Oh, perang to? Inggih. Iki nggih sampun gatelan tangan kula. Kedang ngramasi apa-apa sangane Senopati Wirata. Nggih, kula sumanggaken matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna. Mesinipun boten perlu dipun tanting kula badhe madheg ngajeng piyambak Yai. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang mekaten dadosaken marem raos sing manahipun ingkang putra Ngastina inggih wayang Ngastina pun Duryudana. Pawon wonten dawuh. Kadang-kadang kula prasata kula wikinan samapta ing gati sawijining diri. Badhe anapaki perang ageng wonten Wirata. Ngestaken dawuh ladri nyawisaken titihan kula Gajah Kyai Pamuk. Kula piyambak menawi dadi cucuke ngajurit madheg Senopati. Oh inggih ngestaken dawuh. Kartomarma wonten timbalan kadhawuh sinuwun. Kadang-kadang ingsun kabeh kinen budal lumarapun ing negara Wirata.
yen pancen Wirata iso dibedah dening kadangmu ya panjenengan ingsun apa ora jeneng saya Muncer negara Ngastina saya kondang kumandang kadangmu tuwa ing Ngastina kok ora Bu menawi sampun paduka jawaken badhe kula candhi jimat namung estu padha babar pisan budal kang padha sibo ingsun kundur kedaton kawula nuwun yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja ya bocah cilik karta marmo purna gatining paranggilan Sanutasa kundur kedaton jelek saking gambar kenara menampit gambaran gading kadhiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacalaning Prabon gawe setengah saking Mandura tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara abdi kaputren abdi Ningsi Utari anakku wadon kang aran Salindri kuwi apa pancen kepara nyata sira nunamit pasang kalimantabi tinebina ngiloduni dumawaing tawang towang sinuwun apan kalersan mekaten kula ingkang abdi pun Salindri abdinipun ingkang putra Gusti Ayu Dewi Utari sinuwun Prabu wiladala ora nyono babar pisan jebul si Utari duwe abdi ingkang pasuryane kaya kowe Salindri nggone ingsun dadi nalindra negara Wirata kuwi paribasan wis tetaunan nanging nembe iki aku sumurup sarta ngawruhi abdi dalem kedaton ing Wirata abdine anakku si Utari kang aran Salindri ora jeneng mukal lamun kabeh padha ngrasani sarta ngandha kelawan kahananmu Salindri jebul tinemune saka pangiraku putraku kuwi wis ayu-ayuning wong wadon ning Wirata nanging upama katandhingake kelawan sira yen to besus ngadi busana ngadi salira mesti wae luwih ayu kowe tinimbang Atmajaku si Utari ning jejermu abdi dikaya ngapa wae tetep minangka abdi ning si Utari lan ora jeneng mukal lamun adiku sakloron kenca rupa-rupa kenca kabeh padha gandrung kelawan pasuryanmu ya pancen pranyata kowe kuwi ayu swistu ing warna nanging gandeng patine anak adiku sakloron kencaka rupa lan rupa kenca mau merga saka ya kuwi bojomu kang asipat Gandharwa ora jeneng nama mukal yen to bojomu ingkang sak temene kudu nampa paukuman saka negara Wirata nanging ora bakal ana kelakone pranatan hukum negara Wirata ganjar paukuman kelawan bojomu kang asipat Gandharwa mau mula kabeh keluputan ingkang sinandhang dening bojomu mau kabeh sira Salindri ingkang kudu nanggung sinuwun upami kedah mekaten lampan ingkang kula sandhang kula mboten badhe selak jernyatanipun menika sampun dumados miturut pranatan hukum negara Wirata gandeng kowe ingkang nganjalari sedaning adiku sakloron mula ora ana paukuman ingkang pantes kanggo sira Salindri kejaba mung hukum pati ingkang sak temene panjenengan ingsun wis ndawahake hukum pidana pati kelawan Salindri nanging merga saka penangisi anakku wadon ya kuwi si Utari ingkang nyuwunake pangapura kelawan sira nggonmu wis bisa baut sarta pinter ladi lawan Atmajaku wekasan panyuwune anakku tak udaneni tegese panyuwune anakku tak lulusake saka hukum pati ingkang bakal mbok sandhang dina samengko dumawaing paukuman ya kuwi hukum tundung tegese Salindri ora kena mapan sabet sapon negara ing Wirata wiwit dina iki kowe kudu lunga saka kedaton Wirata lan ora kena ketok ana wengkon tapel wates negara ing Wirata Salindri nadyan kagiat raos sing manah kula Yodine Estining manah namung badhe nampi dhateng sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati nanging mugi dados ing kawuningan diwaji ya piye gandeng kula menika kejawi suwita dhateng Gusti Ayu Dewi Utari kula menika ugi nggadahi samben sadyan lisah wangi dhateng rencang-rencang sabarakan kula mongko kathah sambutan lisah ingkang sampun dipun lampahi dening rencang-rencang kula mongko dereng saged anglunasi
Mila wonten sukalilaning penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun maringi nah sawetawis dhateng kula. Wektu Inggih kasinggihan mekaten. pirang dina, pirang sasi, munggahi pirang taun. Mboten badhe ngancik candra miwah warsa. Namung mbok menawi kula nuwun sewu namung sekedhap kemawon diweji supados kula saged ananggih dhateng sambutanipun rencang-rencang kula ingkang sami mapan wonten ing negari Wirata. Oh ngono. Inggih kasinggihan mekaten. Ya. Yen to pancen kaya mengkono, jeneng ingsun kudu nglungguhi marang Bawalaksana. Yen to sira kuwi dudu abdining Si Utari, mesti wae ingsun ora bakal menehi nah kelawan sira Salindri, nanging gandeng kowe kuwi abdining Si Utari. Mula yen to kowe nyuwun wektu kelawan panjenengan ingsun bakal tak paringi. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging samangka yen wis tempuh ing gawe sarta wis rampung nggonmu nagih lawan kanca-kancamu ing mapan ana negara Wirata, tak jaluk kanthi banget aja nganti panjenengan ingsun weruh kelawan sira Salindri, kowe kudu lunga saka negara Wirata. Lan yen to nganti aku weruh marang kahananmu isih mapan ana negara Wirata, aja takon dosa. Hukum tundung mau bakal tak unggahake dadi hukum pati. Inggih ngestaken dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kanggo Wonten timbalaning adawu sinuwun. gandeng sira kuwi mung lurah pasar, mongko tak caketake. Nggonmu baut pinter ulah sesukan dadu. Mula gandeng nggonku ngadili kalawan Si Salindri ki mau wis paripurna, mula ayo. Ladenana panjenengan ingsun nggone ulah sesukan dadu ingkang pranyata dadi pekaremaning Nalindra ing Wirata. Sinuwun semban kula. Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana. Mboten nama kula wantun handhuwa dhateng pareng paduka Nalindra ing Wirata, namung mugi dados ing kawuningan. Menapa mboten langkung sae menawi cinupet semanten anggen paduka anggadhahi pekareman sesukan dadu. Kejawi menika dados laranganing negari. Kacena sampun kathah lupya ingkang sampun kelampah. Menawi kereming sesukan dadu menika tan wandhe badhe anjlomprongaken paduka wonten juranging kasangsaran. Lupya ingkang sampun kelampah marambah makaping-kaping sinuwun. Kula aturi ngemuti dhateng lampahipun Prabu Nala tuwin Dewi Damayanti ingkang kereming olah sesukan dadu wekasan kamprung sedaya bondo donya tumiyah negarinipun. Satema Prabu Nala lan Dewi Damayanti dados tiyang jalmawanan mapan wonten telenging wana. Langkung-langkung ingkang nembe kelampah kemawon. Inggih menika lampahipun para Pandhawa anggenipun ladi dhateng kadangipun sepuh ing olah sesukan dadu. Wekasan negarinipun kamprung sak bondo donyanipun, malah sak mangke sampun boten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun para Pandhawa ingkang nampi paukuman kalih welas warsa wonten ing telenging wana Kamyaka. Mila ingkang saking menika diweji mboten nama kula badhe andhuwa dhateng pekareman paduka Gusti kula Sanata Prabu Durgandana, nanging awon menapa menawi kawiwitan dinten sak mangke paduka pareng nyupet anggen paduka anggadhahi pekareman olah sesukan dadu sampun ngantos sak mangke paduka anulat dhateng lampahipun Prabu Nala miwah para Pandhawa sinuwun Prabu Matswapati. Jagat wasaning Ubatara Wayapura jagat kanggo wonten timbalaning adawu ingkang satemene kuwi ora pantes mapan ana negara Wirata, ning nggonmu pinter olah sesukan dadu wekasan sira ndak caketake lawan panjenengan ingsun. Ora kowe tak unggahake derajatmu kuwi ora, nanging mung merga pengin olah sesukan dadu karo Kangka ya kuwi lurah pasar. Nanging bareng rumangsa ndak caketake lungguhmu ning ngersaning nata ing Wirata. Lah jebul gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Kowe ngias marang Nalindra ing Wirata, kowe wani mulang karo Ratu Wirata. Kowe ora krasa, kowe ora rumangsan yen derajatmu ki ping lurah pasar. Kanggo pinter njara langit kowe ora menang karo Nalindra ing Wirata Prabu Durgandana. Mula aja pisan-pisan kowe ngandhani karo Ratu Wirata. Yen nganti mbok ambali aja kelakon dosa. Aku ora bakal wigih ringa-ringa ngilangi cagaing sirahmu, Kangka. Biak. Nirwita di kasinggihan makaten Dewaji melayu-melayu tanpa tinimbalan munggah ana ing pendhapa negara ing Wirata ing apa sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana
nalika semanten kula jejagi wonten tapel wates negaring Wirata mboten kanthi kanyana-nyana jebul wonten dhatengipun barisan ingkang persasat kadialun gegulungan lampahipun tumuli kula waspaosaken sinuwun mugi andadosna ing kawiringan gendera ingkang ginambar wonten barisan menika kala wau mboten sanes menawi kejawi namung barisan saking negaring Trigarta ingkang kapandhikan Prabu Susarman sedaya manguwuh-uwuh nedya mbedah negaring Wirata nedya mbondo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Wirata Prabu Durgantana weladalah manus maning jajalanan nggugu karepe dhewe Susarman mesa durung kapok wis tau tate dipikut dening adiku sakloron ya kuwi Kencaka rupa-rupa Kenca nanging tinemune dina iki mbok menawa bakal ngudi tuwuh males lara wirang ingkang sinandhang dening Susarma Nirwita wonten timbalan papakno para wadyabala Trigarta yen pancen Ratu Trigarta Prabu Susarman iki maju ning pabaratan aja ning papake kejaba mung panjenengan ingsun nun ngesta kedhawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja bocah cilik Nirwita mandeg ngati-ati iki ngarep isono barisan ora pangling gendera iki gendera Trigarta wah prajurit Wirata wis samapta ing gati sawigaing diri aja mundur ndak dukani sinuwun Prabu Susarman sing prayitna ngati-ati sing nggawa tumbak ning ngarepe sing nggawa pedhang ning tengah sing nggawa panah mburi nek kira-kira engko kedesuk sing mburi nguncalke panah utawa panah dilepasake men ajur barisan saka negara Wirata iki sapa kowe iki prajurit saka negara Wirata kowe sapa prajurit saka negara Trigarta wigatine apa ngarak wadyabala segelar papan kaya ngono ayo endi Prabu Durgantana Prabu Mansopati kok nungkul ning ngarep aku tak tugele gulune piye tak tugele gulume nggugu karepe dhewe panos maning jajalanan cetha iki panjalmaning musuh sing bakal mbedah negara Wirata iki kanca ngati-ati iki bakal dadi perang gegempuran mundur apa ora gelem mundur apa ora gelem mundur Ratu Wirata kudu dibondo tangane dikrincung sikile wah ayo tawur wae to tawur ayo wah edan pun dadi perang gayenge ora jamak-jamak dadi perang gegempuran wah sampeyan nek mresani jan wah sereme ora jamak-jamak Patih Nirbita pethoke tumenggung loro saking negari Trigarta perang tumenggung sampeyan nggawa tumbak kabeh Patih Nirbita nggawa gada tumbak di sendal tuthuk godone wah werna-werna pokoke enten sing keneng panah enten sing keneng tumbak enten sing ketiban gada kabeh blasah ning wangune sajake kaya barisan negari Trigarta menika gendera iblis alat trajange dhewe karepe dhewe kayang ya kan kaya-kaya ming-ming sepele ki mau wis dadi kaca benggala perang gedhe kok ayo arep ming kaya dus loro
Ning bayangane wong delok iki wis ngeri lho kok. Ha iya. Halo sing ning pinggir panggung kowe nganti meringis-meringis. Bayangke do bacok-bacokan. Ha iya. Prabu Susarman wis maju. Ayo ditonton menang sing endi? Yo. Matswapati Susarman Susarmo Iya, dasar Pranata tanpa buang layang penantang kowe ngepuk perang negara Wirata Ratu Jiring getih wedi mati rasaku kean bebangal sing baku iso malasku dituwa rasaku duk nalika semono kowe isih kelingan nggonmu ngerang-erang karo Prabu Susarman persasat entek amek kulang golek saiki dina iki kekuatanmu wis ora ana kencana rupa-rupa kenca wis mudhar kowe wis ora duwe senopati kowe ratu tuwek keklek bondo tanganmu lak gawe pengeram-eram negara Wirata mati dari aku ayo wah mudhar bae awas ayo Susarman, tandangmu kaya ora ngenehi kalodhangan karo aku. Aku ki wong tuwa, tandangmu oraan kaya ngono. Ora sandataku iki gunung-gunung sampo guna ayo. Wong perang ki golekane ming menang. Ora sandatak nganggo wektu-wektu apa, pokoke kowe tak bikut. Dina iki ora bakal iso nglawat. Ayo culna aku. Culna ayo. Adu atos sing balung mleting kulit tanding yuda karo aku. Ijen padha ijen. Apa rumah sama aku kerubutan? Iki mau ijen padha ijen omong mergo kowe iki wis tuwek. Kowe iki wis tuwa. Kowe ora duwe kekuatan ragamu wis loyo, ototmu wis kendho. Ning rumasamu kowe kaya yak-yak kaya nom-nomo, kaya isih duwe kekuatan. Ayo culna aku piye? Culna aku. Wong wis kepikul kok ngeculke iki piye? Aku culna tadu arep karo aku. Kowe yen wis kalah rasaku ki omongan, Dina iki tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Tak seret nganggo kereta tak ubengke alun-alun negara Wirata. Men kawulamu do weruh yen ngayom karo ratu sing wis ringkih kaya kowe. Wah, mati kowe. Gua tak taleni nang mburi. Taline tak talekke nganggo kereta. Kereta iki arep tak ubengke alun-alun negara Wirata. Kawulamen padha weruh. Kawulamen padha ngerti yen to padha ngayom marang ratu ingkang ringkih. Ratu ingkang wis ora pantes dadi pengayoman. Ratu sing wis tuwek men kari ngenteni le modar sok kapan Sambata. Ratu Matswapati.
kakangmu. Iya ya Dimas, aku ing ngemrapto ning pejagalan. Aja kaget Yayi. Ning opo? Balawa uruhanamu ya Yayi yen to dina samengko negara Wirata geger. Geger mergo apa? Mergo ketekan mungsuh saka negaring Trigarta kapandhikan Prabu Susarman. Monggo Siadi ngerti yen to Senopati ya kuwi gustimu, Gusti Patih Kencaka Rupa lan Rupa Kenca wis padha tekaning pati. Mula ora aneh yen to negara Wirata wis ora duwe kekuatan lan sumurupa Yayi yen to dina samengko sinuwun Prabu Matswapati kepikut ing mungsuh. Kepikut dening Prabu Susarman dierang-irang ana ing alun-alun negara ing Wirata. Gustimu Prabu Durgandana ditaleni kreta tumuli kreta dilakokake mubeng alun-alun pekasan disoraki dening para kawula sak negara ing Wirata. Balawa, nggih. pun Kakang Prapta ana ing kene sayekti nyuwun pambiyantuning Siadi. Prabu Matswapati walana saka bebandan mungsuh sirnakna Yayi. Wah, kuwi dudu gaweanku. Gaweanku ming tukang jagal kebo sapi dadi daharane wong kraton. Yen aku mbok dawuhi jagal kebo sapi pira cacahe sedina tak rampungne. Ning wiwit dina iki Balawa dudu prajurit. Aku ming tukang jagal dadi perkara perang kuwi dudu urusanku. Dimas, Apa? Siadi kuwi saiki mapan ana ing ngendi? Wirata. Prabu Durgandana kuwi sapa? Nalindra Wirata. Tumrap Siadi kuwi apamu? Pengayom aku. Kena ngapa Siadi minangka dadi kawula negara ing Wirata kok ora gelem ngrewangi kelawan negara ing Wirata ingkang ketekan mungsuh saka Trigarta? Pisan meneh rungokno. Kuwi dudu gaweanku. Kuwi dudu perkaraku. Aku ming tukang jagal kebo sapi. Yen perkara perang kuwi perkaraning senopati prajurit. Dudu perkarane tukang jagal kaya aku iki. Tur meneh yen to aku nganti ngetok ning alun-alun. Nek nganti kadenangan dening telik sandining Kurawa. Pandhawa kudu nglakoni 12 taun buangan meneh, setahun dadi wong umpetan, 13 taun dadi wong sengsara. Mbarep kakangku. Apa isih kurang nggonmu nyengsarake adi-adimu? Apa isih kurang nggonmu nyengsarake dulur-dulurmu? Aku harus jelamprong karo kembar ming wong melu nang kecipratan dosamu. Kowe mbiyen tak elekke aja sesukan dadu ning kowe mberung, kowe ngeyel. Dinemune kahanane kaya ngene. Apa isih kurang nggonmu gawe sengsara uripe Balawa sak sedulur? Wah. Ya bener kowe mbiyen nuruti karo karepe kadang tuwa. Sing jeneng kadang nom ki ora gak kena gawe gelaning kadang tuwa. Ning sesa-sesa kudune mbok petung. Sing mbok lakoni kuwi bener apa salah? Kowe nggunakake bener ning benermu dhewe dudu benere sing sejati. Mula ora aneh yen kowe ngebarate kaya dene rusak aja-ajak dosa upaya kanca. Sing mbok ajak adimu dhewe, sing mbok lepeti dosa adimu dhewe. Saiki kahanan kaya ngene. Wah, kowe ora iso ngrampungi dhewe, pendak-pendak kowe menjaluk tulung, pendak-pendak kowe menjaluk tulung. Yen carane kaya ngene besok kapan aku sak sedulur iso mukti ngrasake kamuktenke dulur tuwa. Balawa, Apa? yen ora gelem ora apa-apa ning ora usah. Siadi tumuli paring pangandikan sing kaya ngono, matur kelawan pun Kakang. Yayi, nadyan satemene ora niat pun Kakang ngerti yen to aturing Siadi ora natoni marang penggalihku. Nanging persasat Bajra Lungit ingkang tumancep ana ing dadaning Puntadewa. Aku ngerti yen kahanan kaya ngene iki kabeh saka aku. Kabeh lelakonku nggonku olah sesukan dadu ning negara Ngastina nganti dulur-dulurku kasangsaya. Uripe ana ing ngalas 12 taun dadi wong umpetan setahun ana ing Wirata. Dimas, nek ora gelem nulungi Ratu Wirata ora apa-apa, ning rasa dadak tekan kono-kono rembugmu. Ora usah dadak ngrembug perkara sing wis lakon. Nek Siadi tekan saiki gelo merga Siadi melu pun Kakang dadi wong buangan. Matura kelawan pun Kakang dosane Siadi tak sanggane. Kabeh luputan aku ingkang bakal ndodho ning ora usah ngundhamana kaya ngono. Yen Siadi ngundhamana kaya ngono, pangrasaning pun Kakang kaya ora ana gunane minangka dadi kadang tuwa.
sulihe wong tuamu ingkang wis ora ana. Jarene aku dadi suling wong tuamu nanging kena ngopo? Wong tuwa kok mbok unek-unekke kaya ngono kuwi. Apa wis pantes? Apa wis trep minangka dadi anak? Apa wis pantes minangka dadi kadang taruna? Wis ora apa-apa, kowe ora maju perang ora apa-apa. Tetep nanggonmu dadi tukang jagal. Aku tak mbudidaya nulungi karo Ratu Wirata. Sekecak ning nggonmu lenggah ning pejagalan ya Balawa aku tak mangkat ngrebut Ratu Wirata. Gusih. Wah, Arnedi. Arep perang. Selawase urip ora tau perang kok arep perang. Nadyan durung tau perang tak wanek-wanekke maju perang mergo aku ngrumangsani diayomi karo Ratu Wirata. Yen aku rumangsani diwenehi urip karo Ratu Wirata, yen Ratu Wirata iki mengko bakal kena apa-apa mestine aku minangka dadi kawulane mbantu marang Ratu Wirata. Ya ming menungso kaya wong-wong kae sing ora ngrumangsani urip ning negara Wirata ning Ratu Gustine kepikut kok ora tumuli tumandang karya ngrebut Ratu Gustine. Yen enak gelem ngrasake ngrekoso kok wegah ngrasakake kuwi menungso apa? Wah. Terus piye? Ya dimangkat ora? Mangkat endi? Neng alun-alun. Ngopo ning alun-alun? Neng alun-alun ngrebut Prabu Matswapati. Wah, Yen ora apa-apa aja tok peksa. Aku tak maju perang. Tak nyilih pusaka tangga teparo kiwa tengen kene tak nggone maju perang. wah, ojo. Nek kowe maju perang nek kowe nganti kena apa-apa sing kelangan aku. Aku dudu kadangmu sing pantes mbok sembah-sembah sing pantes mbok eman. Aku wong tuwa sing ming bakal gawe dalane ngrekoso adi-adiku. Aku ngerti. Aku ki dudu kakangmu sing apik, dudu kadangmu sing becik. Aku ming tansah gawe kapitunaning adi-adiku kabeh. Atiku keloro-loro. Balawa yen kowe matur kaya mengkono. Jebul tinemune tak anggap aku iki iso dadi pengayom ning jebul ora iso ngayomi karo adi-adiku. Wis. Rasa nangis. Aku jaluk ngapura. Tembungku marai lara atine barep. Rasaku keloro-loro Yai. Aku ya iya. Aku getun omong kaya ngono wae. Aku njaluk ngapura. Si Adi gelem mangkat, Gelem yen gelem mangkat to saiki. iya mengko ndak telat. Aja sembrono Yayi mangkat to. Selak katriwan Banalindra ing Wirata. Wah, minggiro trajangi dhewe. Aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep piranganipun ingkang paman Satring Mandra Jajar Raden Gandamana. Nalika semanten sigra jumangkah Sang Bratasena ya Sang Werkudara. Manjing teleng alun-alun negaring Wirata. Durgandana. Surak mawrahan manengker gumuruk sanggaring para kawula samya. Surak-surak nyumurupi Ratu Gustinipun linarak mawi kreta dening Sang Susarman. Nalika semanten kaling semanata ing Wirata Prabu Matswapati. Parandene Sang Susarman datan Grahita. Lumaraping Sang Balawa. Nalika semanten Matekaji Bandung Bandawasa wungkal bener ndawahi kreta lan nata ing Trigarta Prabu Susarman. Ajur kretane mati ratune. Ayo sambat kowe.
Sepiro gedhining keluputanku aku njaluk ngapura ya Salindri. Dene ora kasembadan nggonku nyuwun pengenteng-enteng saka Kanjeng Rama babagan paukumanmu. Gusti Ayu, sedaya mboten dados menapa. Namung sak mangkanggen kula sowan ngersanipun Paduka Gusti Ayu. Sayektos namung badhe nyuwun pamit dhateng Jengandika Gusti Ayu Dewi Utari. Ingkang abdi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene slaminipun kula mapan wonten negaring Wirata. Jengandika Gusti Ayu sampun ngayomi dhateng jasad kula. Saha kula ngaturaken sepinten kalepatan kula anggen kula ladi. Mboten anuju prana ing penggalih Paduka Gusti Ayu. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Salindri ora dadi ngopo. Gandeng sampun rampung sedaya sambutan rincang-rincang. Tumuli sampun paripurna anggen kula nyuwun inah kelawan ingkang Rama sinuwun Prabu Durgandana. Sowan kula ngersa Paduka Gusti Ayu Dewi Utari sayekti namung badhe nyuwun pamit. Dinten sakmangke kula kedang lampahi paukuman tundung kisah saking negaring Wirata. Mila sepinten kalepatan kula diagung pangaksama Gusti Ayu kula badhe madal pasilan. Nyuwun pamit nilar negaring Wirata ing slami-laminipun Gusti Ayu Dewi Utari. Dereng ngantos parisramin bawasana. Katrenjo praptaning Raden Utara dumulya jog tanpa laparan kar kagiat Sang Dewi Utari wae. Gonceng langit kelap-kelap katon lir saking risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur ing Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Utari dak tumpuk pangestuning wong tuwa tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ning ngasantosan wonten menapa dene Paduka kepareng sumengko anggenipun tedhak wonten ing taman negaring Wirata. Semunipun wonten perkawis Kakang Mas Utara Utari wonten timbalan ndadohna kawruhanamu yen to nalika semana pun Kakang tinanggenah jejoga ning alun-alun pungkuran negara ing Wirata nanging tanpa kanyana-nyana saka kadohan gumuruh lakuning para prajurit. Durung wae pun Kakang wis padhake prajurit saka ngendi nanging saka pangiraku pancen wis rampat dening Nalindring Trigarta ngepuk perang negara Wirata saka ngarep lan mburi. Mula kang sangka kuwi tumuli aku ngunduri saka ngalon pungkuran manjing telenging taman. Ingkang wigati amung pengin nganti karo adiku wadon ndak kanthi lunga saka kedatoning Wirata manjing tengahing alas. Aja nganti adiku wadon ingkang dak tresnani sira Utari dadi putri boyonganing mungsuh Utari. Kanjeng langit kelap-lapaton lir sanging risang mawe gandrung nuwun sewu Raden sampun kinten kula badhe cawi-cawi perkawis menika jernyatanipun kula ngrumaosi andhap panggenan kula namung jejering batur kula menika namung abdi namung gandeng kula midhanget pangendikaning Raden Utara ingkang kados mekaten pangraos kula radi anggadhahi raos getun geduwung dene kula suwita wonten negaring Wirata mboten sabab saking menapa anggen Paduka paring dawuh nedya nganti dening Gusti Ayu Dewi Utari mlajar saking negaring Wirata sanget mboten nginten bilih jejer putra bumi satriyaning negari Wirata. Paduka menika putra Nalindring Wirata Prabu Matswapati. Tentrem lan botenipun negari Wirata menika gumantung wonten astanipun para satriya satriyaning praja tuwin manggalaning negari. Nanging mantemening atasipun panjenengan menika sampun dipun sumpah dados satriyaning praja. Teka negari panjenengan bumi kelahiran panjenengan menika dipun gebak dening mungsuh.
baritipun jajah dening Nalendra liyan praja teka paduka tumuli mlajar saking negaring Wirata. Lajeng wonten pundi tresnanipun satriya dhateng bumi wutah gedhipun. Lajeng wonten pundi tanggel jawabipun satriya kados paduka Raden dhateng negari ingkang sampun paring menapa kemawon dhateng jengandika Raden Utara. Menapa boten lingsem putra Nalendra ing Wirata jilih getih wedi mati mlajar saking penggeran manjing wana boten purun ngadepi mengsah. Menapa boten rumaos wirang jengandika Raden Utara. Baratnala, wonten timbalan. Kowe ora ngilu karo kahananmu. Kowe iki ming drajating batur, kowe iki abdi Langentaya, tegese kowe guru joget ana ing negara Wirata. Ingkang satemene kowe ora duwe pangkat, kowe ora duwe derajat-derajatmu mung abdi. Lah kowe wani kowe mulang karo Nalin utawa putra Nalendra ing Wirata. Kowe wani matur ing kaya mengkono padha karo ngiyas kelawan putra Nalendra ing Wirata. Kowe ngiyas karo Raden Utara. Kowe bisa kandha kaya mengkono iki merga kowe ora weruh laku ning prajurit. Kowe iso kaya omong kaya mengkono iki merga ora ngerti kaya ngapa lan sepira kae prajurit sing bakal gepuk negara Wirata saka ing mburi. Baratnala, yen kowe weruh kahananing prajurit mesti apa ing mbok lakoni tanpa beda kaya Raden Utara. Raden kula nyuwun pangapunten. Jiwaning satriya menika Angurbaya tekaning pati menawi kedah tinggal gelanggang colong payu. Kula kemawon ingkang namung dedeple wonten negaring Wirata. Menawi kula dipun keparengaken kula sagah majeng ing pabaratan. Piye? Kula sagah majeng wonten ing pabaratan. Kowe aja kongas kowe. Kowe aja umuk. Kabisanmu apa? Isamu apa? Kowe iki wujute wong banci, wong wandu. Kowe lanang ora, wedok ora. Lah kowe bakal kowe sumbar wani maju ning pabaratan? Soroh pati kowe. Angurbaya tekaning pati tinimbang kula wirang mlajar saking negaring Wirata. Upama aku maju ning pabaratan, mesine aku kudu nitih krata sebab aku senopati. Mongko ora ana wong siji-siji ingkang bisa mangreh laku ning rata perang Kyai Garudaraksana negara Wirata. Yen panjenengan kusir ingkang ngusiri panjenengan ingsun maju ning pabaratan, aku sago napaki kridaning mungsuh kula ingkang badhe ngusuri jengandika Raden Utara. Gunjang gancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung. Iki kreta Kyai Garudayaksa, kreta perang negara Wirata. Kasinggihan mekaten Raden. Kowe mau tau tate matur kelawan aku yen kowe sagu dadi kusir. Baratnala, wonten timbalan. Yen pancen wis niat, aja mbok sengguh aku wong jireh getih wedi mati. Ayo, larapno aku ning pabaratan. Ning janji oleh nggonmu mangreh laku ning rata aja lakon dosa nak sabet pedang pedhot gulumu. Monggo kula dherekaken Raden. Saya majeng lampahing rata nyaketi barisaning mengsak nalika semanten Raden Utara dupi mulat genderaning mengsak kagiat kadrongkasan grahita bilih menika wadyabala saking negari Ngastina kadhahing para senopati sigra arsa mandhap saking rata ing pangajap arsa lumajar tanggap Sang Baratnala nyandak Sang Utara den larak wani kagiat putra ing Wirata wau.
ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Pranala wonten timbalan saya lancang kowe saya kewanen karo putra ing Wirata ora mulat karo kanan wing atase kowe derajate ngabdi aku mbok candhak mbok larak anggepmu aku sak pepadamu nyuwun mangapunten Raden kula ngertos bilih jengandika Raden badhe mlajar nyumurupi dhateng barisaning mengsah menapa inggih mekaten sipating senopati nembe nyumurupi dhateng gelaring baris mengsah kemawon panjenengan sampun miris menawi cara mekaten lajeng kados pundi mangki jejeg adeking negaring Wirata menawi kagungan para satriya satri ing nyatanipun penggalipun miris satemah maras badhe nyumurupi muntrating marus menawi tetelo mekaten kula ingkang boten remen dhateng jengandika Raden yen kowe ora seneng kowe arep apa aku nyelametake karo nyawaku dhewe aja nganti aku mati ana ing pabaratan yen perlu aku iso nyelametake adhiku Si Utari menawi caranipun mekaten sakmenika dipun walik kemawon menawi jengandika Raden Ajrih nyumurupi barisaning mengsah diwalik piye panjenengan ingkang dados kusir kula ingkang dados senopati Pranala Maranos mobang mangaruna kadinatring nganggo rapo sabdaning gokila ringkanigara sageter kini donganing kunglir wuwu sing pini panca lha kok dadi malah saya kewanen kowe Pranala wonten dawuh aku ki putra Nalindra inggih kula sampun mangertos nang menawi paduka menika ngaku dados atmajanipun Sinuwun Prabu Durgandana menawi sebab saking menapa dene negari menika katekan mengsah panjenengan boten wantun majeng ngadepi dhateng mengsah kula sakmangke dipun walik kemawon kula ingkang dados senopati jengandika ingkang dados kusiripun Pranala wonten dawuh aku sago ngusiri kowe waton kowe iso ngasorake kridhaning putra ing Wirata nyuwun mangapunten menawi paripaksa kula kedah nyobi dhateng jengandika Raden Warta saking Kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Wiladala jagat dewa Bathara mbok antem dadaku sumempel ambegaku ra iso nglawat Pranala ing atase kowe ki ming juru langen toya lah kok tanganmu antep kaya wesi gleget samenika kados pundi pitados menapa mboten dhateng ingkang abdipun Werhatnala nyatanipun jengandika Raden saged kula pikut tegesipun kedah netepi dhateng sumpah ingkang sampun panjenengan ngendikaaken aku dadi kusir menika ingkang dados pangandika paduka tinimbang tetel kasatriyan jengandika Raden Utara kedah dipun leksanani yo ayo aku tak kusiri kowe madheg senopati tak sawange kaya ngapa ngono bakal tugel gulumu mengko Werhatnala ora aku sik jane karepmu ki piye wonten menapa Raden jari arep maju ning pabaratan lha aku mbok sasmitani kereta mbok lebokake ana ing alas namung badhe mendhet dhateng pusaka lho pusaka apa menika wonten sak nginggiling randu alas menika wonten buntelan pethak menika wujudipun pusaka ingkang kula simpen
pusaka mbok papanake ning Randualas dhuwur kae kasinggihan mekaten. Lah terus gandeng kula Senopati jengandika Raden menika dados kusir. Mila kula nyuwun tulung. Panjenengan kula aturi minggah wonten ing werksa Randualas pusaka menika dipun andhapaken. Seto. Ranala, wonten dawuh. Aku ki anak ratu ki. Wis tau weruh ana anak ratu penekan. Mbok menawi nembe sepisan menika namung kula nyuwun tulung menapa inggih wonten derajatipun Senopati teka minggah wonten ing werksa ingkang ageng mekaten menika. Wih ladalah. Terus pundi Raden? Menawi panjenengan boten kersa minggah wonten ing Randualas kula ingkang dados kusir panjenengan ing dados Senopati wantun menapa boten? Wis tak peneke ora usah kokian gunem. Abote ora jamak. Pusaka tak donake iki kok pirang-pirang jemparing, pirang-pirang curiga. Inggih. Ora janjane kowe iki sapa to? Lan iki pusaka saka ngendi? Kula rak sampun matur dengan dhateng jengandika Raden. Kula menika abdinipun Duk rumiyin abdinipun Raden Janaka. Saderengipun Raden Janaka menika seda, pusaka menika katitipaken dhateng kula. Ora, kowe iki jane dititipi apa nyolong? Ayo bloko. Inggih, kula dipun titipi. Pusaka pirang-pirang mangka mawa cahya kabeh. Ana pusaka ingkang bidhore murup kaya geni menika Kyai Brahma Warastra. Ana ingkang cucuke utawa bidhore nganti kaya cucuke manuk menika Kyai Harjo Dedali. Keris ingkang mawa obor kaya mengkono menika Kyai Pulanggeni. Pusaka bedhore wulan tumanggal menika Kyai Pasopati. Ora nolo wonten dawuh. Aku kok kaya ora percaya yen kowe kuwi entuk titipane Janaka. Saiki kowe prasaja karo aku piye janjane piye critane? Nyuwun pangapunten Raden, estunipun Raden Janaka menika dereng seda. Lho. Durung mati, dereng. Lah saiki putuku Janaka menyang endi? Raden Janaka sak menika mapan wonten ing Dusun Aduarep. Dusun Aduarep. Inggih. Kuwi wewengkon ngendi? Wewengkon desa Sakpejagung. Wewengkon desa Sakpejagung kasinggihan menika klebet wonten ing wewengkon inggih menika Kadipaten Caturnetra. Dusun Aduarep, desa Sakpejagung, Kadipaten Caturnetra. Inggih Raden Angun mapunten sampun ngantos ngendika dhateng sinten-sinten. Yo. Iya. Terus kuwi ke bawah keperintah negara ngendi? Negari Jagongan. Negara piye karepmu piye to kuwi? Eyang Kanjeng Eyang menapa paduka supe dhateng kula-kula ingkang wayah pun Arjuna. Lah ra tenan to wis baten aku. Oh, wah, utuh gungger. Aku wis batin kawit mau. Nalika aku nyoba nantang karo kowe supaya kowe ngalahake karo putra ing Wirata. Lah kok antem pisan dadaku sumempel ora iso ambegat. Ora mempring atase kowe iki juru joget, tanganmu antepe kaya gligen wesi. Oh, putuku Janaka lah kok dadi kaya ngene kahananmu. Kanjeng Eyang kula nyuwun pangapunten. Cekap semanten ki mawon anggen paduka nyebat ing wayah. Mawi sebatan ing wayahipun Janaka. Krana kantun sekedhap kemawon menapa ingkang kula lampahi sak sederek menika badhe pundhat ing menika paukuman sesingon wonten satunggiling praja salaminipun setunggal warsa. Tetep kula aturi nyebat ingkang abdi menika pun Werhatnala. Ya, aku manut karo apa kang dadi aturmu. Sak banjure piye menapa tasih tidha-tidha jengandika menawi kula madheg Senopati. Wis ora, ayo tak kusiri Werhatnala.
nganti campuh perang ana wong kang nunggang kreta ngubal-ubal jemparing ing mestine Bisma nite kreta ning arep dhewe mesti ana jemparing kang nyamber kelawan aku lah kok dadi iki ana jemparing tiba ning sikilku kaya ngaturake sembah wih lah dal yen pancen kaya mengkono aku wis tanggap kelawan sasmita syukur-syukur putu yen isih padha manggya karaharjan muga-muga yuwana uripmu ning negara Wirata. Aku dadi ana jemparing iso ngerok jenggotku resik kaya ngene. Ora ana kejaba mung. Oh iya wis nggih, syukur-syukur yen to ki isih padha urip. Yen to isih padha iso nglakoni paukuman kanthi becik lan tuwajuh. Muga-muga iso pundhat lakoni iki lan iso ketemu karo wong atuamu ing Sukalima. Syukur nggih, aku bali marang Sukalima. Ana jemparing ingkang bantere nganti ora ngasat mripat ngenani mekutaku meh wae jiglok mekutaku wae ladal jagat wesane Bathara Wayapura jagat ora pangling ora ana menungsa ingkang keduga ulah kridaning jemparing nganti prigele kaya ngono yayi tanteni wahyaning mangsa kala dimas. Lah trondolo ora ana jemparing kok iso nguculi kathok nek ora wong pinter tenan lah wis mundur Kurawa mundur. Tolatu saking kutha Sang Gurukula yen amutusa Sang Sri Tara ununti balani ngadhau kabar sing tak tampa prajurit ingkang bakal anggepuk perang negara ing Wirata saka pepungkuran bubar maut pelapuraning para kawula pelapuraning para prajurit telik sandi padha ngandhake yen to ingkang bubarake prajurit saka mburi mau anakku Si Utara nggir wonten timbalan Kanjeng Rama. Suwarganing wong tuwa ki yen to nyumurpi marang kahanane anak ingkang bisa njunjung kelawan derajating wong tuwa sarta iso labuh tumraping negara. Kuwi pancen nyata-nyata netepi darmaning satriyaning Praja Wirata. Jagat Dewa Bathara, kaya ngapa bungaing pun Rama. Dene aku krungu kabar yen to Utara ingkang iso mbubarake prajurit saka negara Ngastina ingkang mangkono negara Wirata ora bakal ketekan mungsuh. Mergo kabar bakal sumebar sak sirnane utawa sak sedane pamanmu Kinca Karupul Anupa Kinca ana senopati kena diajokake ning pabaratan ya ki Atmajaning Prabu Durgandana ya kuwi Raden Utara. Syukur nggih, syukur pun Rama melu seneng cah bagus. Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing kula duni dumawaing tawang tuwang sinuwun iki kanggo inggih kasinggihan mekaten wigatimu apa sewu-sewu kalepatanipun diagung pangaksami Gusti kula Sang Nata namung badhe ngleresaken dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaaken sampun ngantos kapiyarsa tuwin midhangetaken dening para kawula sak mangke menapa ing paduka ngendikaken menika kala wau boten cocok tuwin boten cundhuk kaliyan lelampahan ingkang lampah mugi andadosna ing kawuningan bilih ingkang saged ngunduraken mengsah saking pepengkeran wau boten kok Raden Utara namung sejatosipun inggih menika abdi paduka pun Wrahatnala juru langen toya utawi abdi joget ingkang saged ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina. Mila kula nuwun pangapunten sinuwun namung nganjaki dhateng kanalindran paduka
sampun ngantos pinaya ing dening para kawula krana pangandika paduka ingkang boten leres tuwin boten cunduk kana lampahan ingkang sampun kelampah ingkang saged ngunduraken menika sanes Raden Utara nanging Wrehatnala. Hei Kangka, wonten dawuh. Aja dilangap-langap wonten bisa mulus. Apa ya ketemu ngakal, apa ya ketemu nalar. Ing atase Wrehatnala kuwi juru langen toya tegese abdi tukang ngajari joget. Lah kok iso ngundurke wadyabala segelar papan? Mongko wadyabala kuwi ora wadyabala, loro saudon telu saurupan. Kuwi wadyabala Ngastina ingkang kapandhikan dening Nalindra Ngastina kang akeh para satriya-satriya senopati ingkang sekti kalintang jayaning perang. Lah kok mintuk tandhingi karo wujuding wong wandu sing iso ngundurake wadyabala saka Ngastina. Apa kira-kira aku percaya yen aturmu kaya ngono kuwi? Nyatanipun ingkang kelampahan kados mekaten. Kula estunipun namung jagi dhateng asma Paduka. Sampun ngantos asma Paduka menika banger bacin. Krana Paduka ingkang paring dawuh piyambak ingkang boten leres kaliyan kasunyatan sinuwun. Monggo klaturi naliti priksa dhateng lampahan menika dhateng para kawula. Sampun ngantos sak mangke asma Paduka menika asor krana pangandika Paduka ing jatosipun boten nyumrepi tuwin boten ngawuningani piyambak. Nanging dapur namung kanthi alandesan kabar menika kala wau boten sae kedadosanipun sinuwun. Semaning glag-glag iki manus maning jajalanat menungsa ora tata ya dapurmu kuwi. Lah kok dadi kowe malah saya wani karo nata ing Wirata Prabu Durgandana. Kowe malah saya ngias karo ratu ing Wirata Prabu Majapati. Apa mbok anggap aku ki rehamu? Apa mbok anggap aku ki andamu? Kowe mung lurah pasar wis ngerwili kaya glojokan nrewete kaya betet semono Bapak Tegalan. Aku ora sudi nyawang dapurmu, Kangka. Salindri, wonten dawuh sinuwun. Kowe wis pamit karo putraku Utari yen to bakal ninggal negara Wirata. Lah kok isih sliwar-sliwer nang kene? Malah kowe nadhahi gedhiye Kangka ing metu saka ing cangkem. Ora sambut adhahi. Mudhar mbok men Kangka. Nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi rah menika ngantos dawah wonten ing jrambrah negaring Wirata. Menapa ing badhe kedadian wonten negaring Wirata rasaken kan gelem tanpa guna ya kulunga. Kangka kuwi kok ulung aku ora sudi nyawang dapure Kangka kuwi. Ngestaken. Oh. Ngopo Sara? Lah kok dadi kowe ndungkul ana ngarepe wong tuwa mongko pojok ing netramu kembeng-kembeng kaya ana waspa ingkang bakal temetes saka netramu. Kanjeng Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Estunipun kula nandhang kalepatan ngantos mekaten kedadosanipun. Kula mboten waloka dhateng jangandika Kanjeng Rama Gosek. Bloko bab apa? Estunipun menapa ingkang dipun aturaken dados dening pun Lurah Pasar Kangka menika kala wau apan kepara saestu. Aja ngawur-ngawur. Apa dupe Kangka karo kowe iki cedhak? Apa dupe Wrehatnala karo kowe iki caket? Tumuli kowe ngewangi karo kawula utawa batur kang aran Wrehatnala? Mboten babar pisan mboten. Menawi dipun gagas mboten badhe kasembadan Wrehatnala menika badhe ngunduraken mengsah saking negari Ngastina. Nanging menawi kula munjuk atur kersa paduka Kanjeng Rama menapa Kanjeng Rama mboten kagiat enggalih. Apa kang dadi aturmu? Menapa ing dipun aturaken Kangka menika apan kepara saestu tuwin leres. Lan nuwun mahapunten Rama. Wrehatnala saged ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina menika mboten nama aneh lan mboten nama mokal. Kok bisa? Kula nyuwun pangapunten Wrehatnala menika sesingronipun wayah paduka pun Arjuna. Lho, Wrehatnala iki Janaka. Gasik. Ah, mati aku. Aduh. Oh, wah, aduh mati aku. Tara, kok kowe ora omong mau-mau to Utara?
Lah kok dadi wis kahanan kaya ngene kowe lagi matur. Aku wis kewirangan, pun Rawa wis kewirangan kowe lagi matur. Iya, kula adri wasik wisaning Projeng Wirata. Adri kan paduka Kanjeng Rama. Ulahatnala mau Janaka. Inggih. Ingkang saged munduraken mengsah wayah paduka pun Arjuna. Wah, mati aku. Lah yen ngono apa ya cocok panggerbaning rasaku. Yen si Kangka iki mau, Kangka menika wayah paduka pun Untadewa. Salindri menika wayah paduka pun Wara Drupadi. Balawa menika wayah paduka pun Werkudara. Tripala Dama Granti menika wayah paduka pun Nakula Sedewa Kanjeng Rama. Wah, jan wis Puntadewa Werkudara. Janaka kowe nendi? Ya. Aku arep ngucap kepiye yen kahanane kaya ngene. Untadewa wonten dawuh Kanjeng Eyang Werkudara. Nggih. Arjuna wonten paring dawuh. Nakula Sedewa. Nggih wonten dawuh Eyang. Nggih wonten dawuh Eyang. Drupadi kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Wong tuwa sing ora mawas. Wong tuwa sing ora awas paningaliku ya mung wong tuamu Wirata, Eyangmu Durgandana. Lah kok dadi saksuwene setahun aku nampa suwaning putu-putuku nganti aku ora weruh, malah akeh tumindakku sing gawe laraning atimu, sing gawe laraning lair lan batinmu. Unda wonten paring dawuh, aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura saking lakon iki mau. Eyangmu wene ana pangapura. Yen to nganti sira ora menehi pangapura marang eyangmu, lelakon apa yang bakal sumandang ning negara Wirata mbuh aku ora bakal bisa nggagapi lawan lelakon yang bakal tumiba. Inggih. Kanjeng Eyang mboten wonten raos ceceking manah kula. Nggadahi raos dhateng jengandika Kanjeng Eyang ingkang mboten sae. Sedaya kula lampahi kanthi tuwaju tuwin linambaran sabar tuwin ikhlas. Sampun nggadahi raos menapa-menapa Kanjeng Eyang malah kula ngaturaken panuwun dene kula sampun pinaringan wekdal umpetan setunggal warsa wonten negaring Wirata. Wah. Aten-aten menungso kok kaya kowe. Wis dilarani, wis digawe bingung, wis digawe kaya ngopo laraning atimu upama kowe menungso lumrah. Mesthine mesti bakal nyaur lara wirang lawan nalindring Wirata. Nanging gandeng pambegamu kaya ngono, ning tumrap aku kok isih duwe rasa gutang lan duwe rasa utang karo Pandhawa. Kepareng paduka Kanjeng Eyang gandeng samangka Pandhawa wis pundhat nggone nglakoni paukuman lan wis kumpul ana ing negara Wirata. Kudu samangsa-mangsa ana kreket lan karekat Pandhawa bakal njaluk negara Ngastina sakukupane marang panguwasaning para Kurawa. Aja ningkang maju ing Senopati kejaba putra-putra Wirata. Aja ningkang madheg Senopati yen durung entek anake Prabu Durgandana.